Dus. Sik. 3.200 karo 1.200 piro iki? Iya. Ya seneng aku dengan kancaku. Nek lah kalau 5.000 piro iki? Wis, bagus. Nek ngerti aku ngitung apa? Ora lho. Ngitung sak meneh aku duit. Dah, gini. Maturmu. Saya udah susah nih yuk. Ayo, ambil takon. Wes, takon jinglong. Semut iki. Urip agak susah ya tak delok-delok. Ora susah piye iki? Perjalanan renek. Iki duwe pacar siji. Penjalukane Renorno. Anyar nih iki. Anyar. Jaluk apa iki? Jaluk kucing. Oh iya. Iya. Telepon mau jaluk kucing. Ijolnya yut, pacarmu yut. Arep ijolke apa? Ijolke vario tomboke akeh kok. Gedok. Nanti bang repoti. Geduk kemurahan. Terus nanti ya golek kucing lagi. Men duwe kenalan ora? Kowe mau duit apa ora? Gampang aku iki. Larang lho kucing. Wis to. Sing penting oleh kucing pacarku seneng. Tak rabi sesuk. Anu Dus, ini si anu iki Dus. Ini Nabi. Ini melu-melu. Api. Ayo, siap saiki gas. Siap. Gas terke ya. Yuk. Oke. Ayo. Aku yang main game. Ayo. Lah iki lho. Ki. Kucinge? Iki dudu kucing. Lah apa? Wedhus ngono kok. Dhisik. Waduh, astagfirullahaladzim. Fokus napa, Mas? Wah, terus banci. Kabur. Terus kucing, Mbak. Mbak apa Mas? Mbak napa Mas niki? Mbak mau ngene sing lote kok. Kucing, Kucing sing ndi? Bener manuk. Manuk. Nanti manuke. Iki manuk. Wah, manuk barang yo. Ngono kok manuk kok. Oh iya sak ya. Bose sing juragan. Juragan. Oh, celuke ya? Sampai nopo asisten? Asisten. Oh, apa kan bulu. Delok sik. Siapa sing ndi iki? Tapi kabeh iki sing larang-larang. Iki galau iki, kaya aku iki. Bulune api ya. Nah, api. Kriting. Bonding wiwisan. Wah, beda mesti rasane nek tripod iki. Beda. Gitu terus. Masuk. Di toleh iki mau. Iki kecil ya bunga nih. Wah, eloman ae. Ngono gitu. Masa unine ngono kuwi mau? Sing muni manuk. Oh. Kabeh lek iki nganggo larang kok. Sopo Wah, iya iki sing duwe. Susu. Dhisik wayu e. Desane apa elek? Kemarin aku koncomu sekolah dhisik lho. Sekolah ndek Bapak. SLB. Sik. Si A. Nah. Piye-piye nek apa iki tek tembek-tembek rene Iki lho. iki. Anu, jenengan dodolan kucing, Mbak. Dodol kucing ya dodol kebo, sapi enek ning mburi ke apa sing kok butuhne. Oh, sapi. Aku teko kucing. Biasa iki. Ngene iki. Iki di sekilo pinten? Iki ki ora tak kiloni, iki regane tak plastik iki, sak plastik. 3.000 enek. Lah,
plastik. Dibunteli ya iso iki dibunteli. Ora ning ngono iki keriting kaya ngene diplastiki ndale kemrosok. Ya kan iso dibonding to, nek kowe duwe duit garek bondingne iso. Apik iki. Buka. Apik. Jo jo. Piye? Golek sing ndi kae sing cilik enek, apa iki sing gede-gede iki meh meteng. Anu, Mbak. iki. Anu hargane pinten? Nek sing cilik kae 3 juta kae. Iki? Heeh, kuwi 3 juta. Nek sing iki 7 juta, nek iki 8 juta. Kuwi ra apa-apa 6 juta anu gawane. 6 juta? Heeh. Iki ngeten Mbak lebarno iki ya ado-ado toko kene, mesake sing ngeterke aku. Iki aku yo nggo duit. Piro duitmu? Oke ada iki. Ya leng nyang aja. Wah, ada nih. Buang tipis danda. Waduh sih. Iya. Iki ngeten, Mbak. Aku duwe duit 150, lek lagi bayar 30.000 piye? Kayak terus 30.000 ki nek kucing rego 7 juta kok nyang 30.000 ki lha apa? Pakane ki suket. Wong pakane ki ya tuku. Lah kuwi urung tak nggo tuku pakane urung oleh to. Mulai. Ora oleh. Nek anu apa? Go kucing kan murah. Ya ora anu nek kowe gelem iki lho sing ora dadak. Ora dadak makane, ora nukone pakanan. Iki kok dokone ning alon-alon ngono wis parek dek. Apa yuk? Ki 30.000 ki ndi? Nek kowe ki ora niat tuku kucing, ora sah rene. Tak kandhani to, aku ki wayahe umbah-umbah Yasmine ki. Piro iki? Aku ngono kuwi. Mengeluarkan kesombonganmu. Sombong. Genten jo atas iya, heeh. Ketokno raine.